Syukurmu enak Mas Hari. Ya nggih to, kula apa yang jenenge diajarkan jenengan biyen tak terapke to Pak Bro. Ayo. Halus supiranmu kepenak. Ngono kuwi kok iki ya iso-isone apa-apa manut Yanto iki lho. Kon ngapa bae? Heran aku. Har, daripada adewe gabut ini bisa kok mangkat jam piro to? Yo kurang luwih jam awan rodok sorean lah. Jam 12 jam 1 lah. Jam 12 apa jam 1? Har, aku ngerti ya. Ngerti apa? Piye nek adewe hubung-hubung sik? Iki kan adewe ning Jogja. Ya toh? Kowe ngerti artine DIY kuwi apa? Daerah Istimewa Yogyakarta. Nah, saatnya adewe menikmati istimewanya Yogyakarta. Ya aku urung tau lho, Har. Ki omongin ning Malioboro ki, wah, akeh wong dodolan, terus akeh wong nongkrong. Terus ono pengen ngrasake kopi apa ki diketok-ketok iki lho, kopi ketok-ketok iki lho. Kopi ketok-ketok apa? Sing khas Jogja iki lho. Wah, goblok banget iki. Sing Boni areng iki lho, kopi ketok-ketok. Wah, makane kowe iki ra update to. Wong iki kudu up to date. Kok kopi kelotok? Ketok-ketok. Kuwi kan Boni areng. Arengnya di Nek gulung wis ketok-ketok piye? motor no, Des. Senengane goceng. Ya. Sik. Iki sakjane yo pertama kali aku ning Jogja. Ning tanggung jawab lho ning bisa awake dhewe. Engko nek dhewe telat piye? Yo wis, tinggal ngomong. Aku wegah menikmati istimewanya Yogyakarta. Kowe wegah to? Yo gelem. Ayo wis ayo. Tapi piye engko nek dhewe telat? Bisa. Jame lho. Aku nggawa jam, kira nggawa jam. Tenang wae. Aku ki time is money. Money is time. Artine apa? Nek tuku jam nganggo duit. Ngono lho. Dengeran. Saiki jam piro? Iki jam isih jam 09.00. Ya ra. Berarti engko dhewe kudune tekan kene sekitar jam 11-an. Jam 11-an. Ya ra. Ya. Di setel sik alarm Aman. Lah pripun melih to, Bu? Kula ketoke yo judune karo Mas Yanto kae lah wong angger mlaku rono, dijodohkene yo karo Mas Yanto. Mlaku rene Mas Yanto melu neh. Ora ning ngono wong kowe ndek keahlian ning nggawa motor kepenak. Ning nggo yo aja gelem manut masalah nyambut gawe karo Yanto sing duwe prinsip dhewe. Kowe nggawa motor ki apik, penak, alus. Ngono lho. Loh, tapi kan Bu, kula niku kali Mas Yanto kan tim. Piye-piye kan kudu setia kawan. Nek dhek susah, aku melu susah. Dhek seneng, aku ora dijak seneng. Aku ya gumun no, Mas. Jenengan ki ya, kowe sopirane apik, kerjane apik, tapi dijak ngapusi kok ya ini gelem kon ngapusi mandore, ya gelem. Kon ngapusi bose, ya gelem. Kon ngapusi mangkat dijak dolan nang pariwisata, bisa ditinggal ya gelem. Piye-piye gelem kok. Gumun aku kok. Coba. Mula sing duwe prinsip aja gelem elu karo Yanto. Kok dituturi dirungokke, dilaksanake. Ora terus malah guru anu ngeles bae. Lah terus pripun, Bu? Kula kudu pripun nek ngeten iki? Coba nanu yo ketemu Pak Ustad bae. Ngrungokno tausiahe Pak Ustad iki piye dalam hal nyambut gawe. Njaluk solusi. Nah, ngono. Nggih, kula yo pengen kedadian sing wingi-wingi niku mboten terulang melih. Coba Pak Ustad kowe. Nih, kita kan Pak Ustad nang kono kae. Jadi Pak Ustad ya. Ayo, ayo. Hai Pak Ustad, ada Pak Ustad nih, Pak Ustad ke. Hei. Napa? Niki lho Pak Ustad. Hari niku wonge senengane dijak sing ora bener karo Yanto. Manut. Dijak ngapusi, manut. Dijak bolos kerja, manut. Ya ra? Maksud kula sih mboten manut Bu Yayu. Maksud kula niku setia kawan niku lho, koncone susah yo melu susah, koncone seneng yo melu setia seneng. kawan wong barang sing ora apik. Panjenengan sukani tausiah, Oh, kepripun nyambut ngono. damel ingkang sae Pak Ustaz. Masalahnya ngono Nggih, to. nggih. Gini tak kandhani ya. Apa sing dilakoni Hari karo Yanto iku jenenge kolusi. Pripun toh? Kolusi niku lho. Kolusi iku artine persekongkolan antara kedua belah pihak atau lebih dengan tujuan untuk melakukan tindakan yang menguntungkan atau bahkan
untuk menutupi kebohongan seseorang. Loh, itu bahaya loh Mas. Itu iso disebut menolong dalam keburukan itu loh Mas. Dalam Islam tidak boleh itu Mas, kayak gitu itu. Sesuai dengan firman Allah di surat Al-Maidah ayat 2 yang bunyinya Bismillahirrahmanirrahim wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wattaqullah innallaha syadidul iqab. Artinya napa niku? Artine sik dengokke mangkane Nggih, ya. nggih, nggih. Artine dan tolong menolonglah kalian semua ini di dalam kebaikan atau takwa. Dan jangan sampai kalian tolong menolong di dalam berbuat dosa atau keburukan. Dan bertakwalah kamu semua kepada Allah. Sesungguhnya Allah amat berat siksanya. Dirungokke Mas. Sesungguhnya harus dibaleni hal-hal sing koyo ngono iku. Mlebu neraka nggih. Iya nek tolong menolong ya sing dalam kebaikan. Betul. Nggih. Sesuk-sesuk muga-muga kula saged ngoten niku. Amin, tak dongake Mas Mas. Bu Yayu, Pak Bro. Nggih. Niki kan pun meh buka. Pripun nek dhewe golek takjil? Buka poso. Monggo. Itu yang bagus. Ayo. Oh, Mas boleh takjil. Nggih, nggih, Mas nggih. Monggo. Ya, monggo jenengan riyen, aku tak nyusul. Oh, lah enten apa? Mas, tolong Mas. Iki bisa jokno. Lah enten apa? Sikilku kelindus. Kecepet, coba di kita kan. Pantas Mas nunggu Ngomong banget ki Mas. Mas tolong. Sekejap. Sabar.